خاشعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku, nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah tresna setya berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku, nindakaken sedaya ilmu hak, ilmu hikmah lan ilmu hakikat, lan khususipun ingkang langkung utama kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken panca laku ngawurip ihsan, lan ingkang langkung utama inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia pepanggihan kita wonten ing dalu menika tansah jinangkungan daya hidayatul hidayah saking Allah dumateng kita sakeluarga, sehingga kita sakeluarga wonten ing dalu menika tasih saged angraosaken kenikmatan ingkang langkung agung ingkang arupi kesehatan, boten kirang suatu napa kemamen lahir saha bates kita, sehingga kita tetap saged angraosaken nikmat inggih menika arupi kemaha welasipun Allah, kemaha adilanipun Allah, lan kemaha kuwaosipun Allah dumateng kita sakeluarga, sehingga kita saged tetep namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala pinuju gesang wonten ing alam dunya menika kanthi slamet ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dalu menika kita sampun nyampe inggih menika titi wancipun bahas edisi 0118 inggih menika edisi ingkang netakaken nglajengaken bahasan ing edisi 113 ingkang sampun kuku aturaken kepengker, lan wonten ing edisi 119 menika kuku badhe ngaturaken tema ngunduh hajat ingkang agung inggih menika ngagem salat hajat ingkang langkung agung angka 2. Mugia bahasan kita wonten ing edisi 119 menika tasih tetep saged netesaken manfaat miguna lan mahanan dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya sakeluarga, sehingga kita tetep saged minuju ridhonipun Allah Subhanahu wa taala pinuju keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita badhe miwiti bahasan tansah kita sesarengan ngresapaken barokatul Fatihah inggih menika barokah fadilah umul Quran umul kitab, sesarengan supados menapa kelawan fadilah barokatul Fatihah kala wau saged dadosaken jalaran Allah tansah minaringan daya hidayatul hidayah dumateng kalbun basirah kita, kalbun latif kita, kalbun salim kita, sehingga kita saged tetep numata numindakaken gesang wonten ing alam donya kanthi namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita miwiti kinemaun sesarengan ngresapaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika
an-nabiyil umil wa ala alihi washabihi wa barik wasallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresapaken barokatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugia kelawan ngresapaken barokatul Fatihah sesarengan kala wau saged dadosaken jalaran Allah tetep panggah numurunake daya hidayatul hidayah dumateng kalbun basirah kita sekeluarga, sehingga kita kagungan daya numindakaken gesang wonten ing alam donya kanthi amung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi 151 menika kita tetep badhe nglajengaken inggih menika bahasan kelawan tema ngunduh hajat ingkang langkung agung ngagem salat hajat ingkang agung angka kalih. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita miwiti kelawan inggih menika nata niat kita nyembaraken manah kita nglapangaken dada kita lan ngalusaken rasa jati kita kagem miwiti bahasan ing edisi 151 menika supados mangke saged pinampa daya hidayatul hidayah saking Allah kagem bahas mulai awal hingga akhir tetap saged netosaken manfaat migunani lan mahanani dumateng tumata gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya menika. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, estu monggo kita wigatani, kita sadari, kita rumaosi, kita elingi, kita waspadai bilih menungsa menika sedaya kemawon gesang wonten ing alam donya menika pasti estu anggadhahi permasalahan gesang, anamung wanci kadar permasalahanipun benten-benten ingkang dipun hadapi. Wonten ingkang kagungan permasalahanipun soal pendidikan, wonten ingkang kahanan keuangan, wonten ing kahanan ekonomi, kahanan keluarganipun, kahanan wonten ing pekerjaanipun utawi kariripun, bahkan kahanan-kahanan sesrawungan sosial kemasyarakatanipun. Pramila monggo kita sadari menawi nemahi napa kemawon kahanan wonten gesang ing alam donya, kita tansah nomor satuaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampun keburu kita kemingsun gedhekaken ngrumiyenaken keagunganipun supados napa kita tetep saged njejegaken rasa eling lan kewaspadaan kita tansah namun ajeng-ajeng peparek dumateng Allah Subhanahu wa taala, ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga welas lan asihipun Gusti ingkang Maha Kuwasa saged tumurun dumateng kita arupi hidayatul hidayah, arupi ridhonipun ingkang dipun kuncuraken dening gesang kita wonten ing alam donya menika. Para sutresna ingkang minulya, sedaya menungsa, setiap menungsa menika boten sami dalam menghadapi mensikapi sedaya kahanan permasalahan ingkang dipun wigatosi. Wonten ingkang keranten suatu permasalahan ndadosaken priyantun kala wau dados terpuruk, saya lemah, saya putus asa, kehilangan arah lan kehilangan jati diri. Lan wonten malih pawongan utawi menungsa keranten nemahi permasalahan gesang ndadosaken priyantun kala wau kiyat spiritualipun, kiyat mentalitasipun lan kiyat tekadipun, sehingga nglajengaken gesang wonten ing alam donya piyambakipun tansah ngilingi dumateng ngarsanipun Allah, tansah tanadahan daya hidayatul saking Allah, sehingga namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging sedaya kala wau dipun wangsulaken dumateng panjenengan kita sedaya, pilihanipun wonten ing diri kita masing-masing. Kita manggihi badhe milih dalan utawi cara ingkang pundi ingkang panjenengan badhe wigatosi. Nah,
pilihan kala ingkang badhe nentokaken dos pundi kita saged napaki permasalahan kala kanthi estune daya hidayatul saking Allah napa kita kelawan rasa putus asa kita. Lah sedaya pilihanipun wigatinipun wasasanipun sedaya terserah dhateng panjenengan, terserah kita sedaya ingkang nentokaken. Pramila para sutresna ingkang minulya wonten ing edisi 718 menika kuku badhe pilihaken solusi rumusan solusi ingkang sampun dipun sarujuki kalian sekawan imam madhab ingkang terkenal menika inggih menika Imam Syafi'i, Maliki, Hambali lan Hanafi. Inggih menika tata cara numindakaken gayuh hajat ingkang agung ngagem salat hajat ingkang agung ugi. Ingkang tata cara ingkang pertama para sutresna ingkang minulya kados ingkang kuku sampun aturaken wonten ing edisi 713 kepengker bilih salat menika saged nggayuh solusi sedaya permasalahan ingkang kita temahi. Pramila wonten ing salebetipun sabdanipun Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang diriwayataken dening Tirmidzi dari Abdullah bin Abi Aufa, Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam negasaken dumateng kita para umatipun inggih menika man kanat lahu indallahil hajatun au ila ahadi min bani adama falyatawaddaa falyuhsinil wudu'a summa yusalli rak'ataini summa yuzni 'ala Allah falyusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingkang artosipun sapa wae ingkang duweni permasalahan nemahi ing gesangipun pramila nyenyuwuna dumateng ngarsanipun Allah kelawan salat hajat, salat sunah hajat sebatas permasalahan ingkang dipun temahi menika boten nglanggar syariat Islam, boten kagem tumindak ingkang lumput, pramila salat hajat monggo enggal dipun tumindakaken. Duka kangge nemahi kagungan kebutuhan ingkang top urgent utawi kebutuhan terhadap seseorang utawi permasalahan terhadap sesami manusia, pramila kedah diwujudaken kelawan ngawali numindakaken wudu ingkang sampurna lajeng numindakaken salat hajat 2 rakaat. Lajeng panjenengan kedah muji wonten ing ngarsanipun Allah lan shalawat dumateng Gusti Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sutresna ingkang minulya, pramila bilih panjenengan kita sedaya kagungan panyuwunan hajat ingkang agung supados enggal dipun kabulaken diijabahi Allah, estu panjenengan enggal ngerjakaken numindakaken salat hajat 2 rakaat. Lajeng tata caranipun kados pundi monggo kita kupas satu demi satu. Tata cara salat hajat ingkang pertama menika namung 2 rakaat, panjenengan saged numindakaken sabibaripun Fatihah rakaat pertama, sabibaripun Fatihah panjenengan kedah milih ngungelaken surat Al-Ikhlas kaping 3 ambalan. Lajeng ingkang rakaat kaping kalinipun sabibaripun Fatihah ugi tetep ngungelaken suratul Ikhlas utawi kul huwallahu ahad menika 3 kali ambalan kaping 3 ambalan. Lajeng sabibaripun panjenengan salam kedah panjenengan tetep
lenggah kados lenggah tahiyat akhir sampun dipun rubah posisinipun, lajeng panjenengan nindakaken dzikir-dzikir wonten ing ngandhap ingkang badhe kula aturaken. Ingkang pertama, dzikir wiridipun panjenengan ngungelaken dzikir alhamdulillahirabbil alamin hamdalah komplit inggih menika alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ambalanipun kaping pinten kados kula ngaturaken ing edisi 713. Dzikir tarekat menika ingkang paling kedhik menika namung 3 ambalan, paling kathah 165 ambalan. Menawi panjenengan milih saged supaya gak berat ya milih sing titik meng 3 ambalan pokokane ajeg lan bisa ditumindakaken lestantung. Menawi panjenengan memang sampun kulina nindakaken salat tahajud, lah hajat menika panjenengan tumindakaken panjenengan dzikiraken langkung 165 ambalan boten napa-napa ngluwihi batas yang biasa diarahkan atau disarankan oleh tarekoh. Keranten menawi kita nimindakaken melebihi yang sudah sesuai kemampuan kita, maka kita bisa mengharapkan nilai tambah saking Allah Subhanahu wa taala. Nanging saranku kok sampun berat-berat supaya ringan tapi kita bisa nindakno lestantun istiqomah inggih menika namung 3 kali ambalan saja. Ingkang angka kalinipun dzikir ingkang panjenengan kedah tumindakaken inggih menika arupi doa ingkang dipun wiwiti sholawat kaping 3. Lah sholawatipun panjenengan pilih ingkang pendek kemawon ingkang paling sederhana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sabibaripun ngungelaken sholawat kaping 3 panjenengan lajeng manjataken doa ingkang badhe kula aturaken monggo dipun catet. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimatan min kulli birri wa salamatan min kulli ismi la tada'li dan ban illa wafartahu wala hamma illa farajtaha wala hajata hiya li ridho illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Menika inggih panjenengan ambali kaping 3. Koko ulangi malih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka mujibati wa rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birri wa salamatan min kulli ismi la tada'li dan ba illa wafartahu wala hamma illa farajataha walal hajata hiya li ridho illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Menika panjenengan ungelaken ugi kaping 3 ambalan. Sabibaripun doa menika panjenengan ungelaken 3 kali ambalan lajeng panjenengan nyenyuwunipun kelawan bahasa ingkang panjenengan pangerten kelawan nindakaken sujud. Lajeng panjenengan sujud, panjenengan aturaken napa hajat panjenengan. Bahasa Indonesia boleh, bahasa Jawa boleh, bahasa Arab boleh, basa Jepang boleh, basa Inggris boleh, sakersa panjenengan ingkang dipun mantepi. Pramila saranku menawi badhe nindakaken salat hajat menika khusus edisi 719 menika
hajat panjenengan rumusaken datang kertas kalimat yang sederhana mudah dihafal. Karena apa? Nanti ngungelaken hajat yang bahasa panjenengan ingkang mengerti menika ngagem sujud. Jadi membaca ndak bisa. Pramila para sutresna, untuk kagem tata cara salat hajat ingkang agung edisi 718 angka 1 cara ingkang angka setunggal menika kados kala wau inggih menika 2 rakaat sami kados tata cara salat hajat ingkang kula aturaken ing edisi 713. Ingkang pertama bibar Fatihah panjenengan ngungelaken suratul Ikhlas utawi kul huwallahu ahad menika ngantos kaping 3. Rakaat kedua sabibaripun Fatihah inggih sami ngungelaken suratul Ikhlas kaping 3 ambalan. Sabibaripun salam panjenengan zikir alhamdulillahirabbil alamin kaping 3, lajeng sabibaripun alhamdulillah kaping 3 panjenengan sholawat kaping 3. Sabibaripun sholawat kaping 3 panjenengan maos doa ingkang kula aturaken kala wau kaping 3 ugi. Sabibaripun donga panjenengan baru panjenengan melampahkan sujud malih panjenengan ungelaken menapa ingkang panjenengan suwun dumateng Allah. Pakai bahasa Indonesia boleh, bahasa Jawa boleh, bahasa Arab boleh, bahasa Inggris boleh, lan basa napa kemawon ingkang panjenengan gamping mengerti. Sabibaripun sujud panjenengan sampun selesai. Nah, sampun selesai panjenengan langsung bisa untuk melanjutkan tidur ndak apa-apa. Menawi panjenengan pengin tetep wiritan ngantek subuh malah langkung sae. Kanten insyaallah sabibaripun nindakaken salat menika waktu kita nunggu subuh nggak sampai setengah jam lagi, paling ya antara setengah jaman nanggung. Nah, kalau menika tata cara ingkang angka setunggal. Lajeng tata cara ingkang angka kalih kita nindakaken salat hajat ingkang langkung agung kelawan sekawan rakaat. Nah, sekawan rakaat menika panjenengan milih saged 2 kali salam atau 1 kali salam. Kalau 1 kali salam berarti ada tahiyat awal dan tahiyat akhir. Oh, ndak ada tahiyat awal dan akhir ya. Yang ada hanya tahiyat akhir. Dados mulai rakaat pertama ngantos rakaat 3 menika mboten ngangge tahiyat awal langsung, dan yang rakaat keempat baru tahiyat akhir. Kalau 2 kali salam kita berarti 2 rakaat salam, 2 rakaat salam lah. Sakersa panjenengan milih ingkang pundi menawi kuku nindakaken biasanipun ngagem ingkang sekawan rakaat. Langsung 1 kali salam. Keranten napa? Jaga supaya enggak sampai salah. Salah apa? Salah lali, salah loh kok iki mau ping pira rakaat. Nah, menika langsung sekawan rakaat eco. Ngoten. Nanging sedaya tergantung panjenengan ingkang dipun remenan dipun mantepi ingkang cara ingkang pundi. Nah, monggo kita lajengaken tata caranipun dos pundi. Cara nindakaken baik menika ingkang 2 rakaat salam utawa langsung 4 rakaat baru salam. Ingkang Fatihah ingkang rakaat pertama sabibaripun Fatihah panjenengan kedah ngungelaken suratul Ikhlas 10 kali utawi kaping 10 ambalan. Ingkang rakaat kaping kalih sabibaripun Fatihah panjenengan ngungelaken suratul Ikhlas kalih dasa kali utawi 20 ambalan. Lajeng ingkang rakaat ketiga sabibaripun Fatihah rakaat ketiga panjenengan ngungelaken suratul Ikhlas kalih 3 dosa kali. Rakaat pertama 10, rakaat kedua 20, rakaat ketiga 30, dan rakaat keempat suratul Ikhlasipun sekawan dosa. Dados sesuai dengan rakaatnya ya. Yang rakaat pertama 10 kali, rakaat kedua 20 kali, rakaat ketiga 30 kali, rakaat keempat 40 kali. Nah, pengalaman menika menawi panjenengan terutama yang rakaat ketiga dan keempat 30 dan 40 mungkin rada bingung. Dados mboten napa-napa panjenengan menggunakan jemari menika sambil sendekap menika digerakkan mana yang siji awalnya jempol terus digerakkan. Dados ini yang ada kita kan punya 10 jari tangan ya.
Itu berarti kalau yang 30 dan 40 panjenengan kedah harus migatosi supaya mboten ngantos keliru. Usahakan tepat 30 dan tepat 40. Sakbibaripun salam panjenengan kedah tetep lenggah kados tahiyat akhir sampun diperubah posisinipun, lajeng panjenengan numindakaken zikir utawi doa ingkang berikut. Monggo panjenengan catat unen doanipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ali fil ma'lufi ujburli hajati. Puendek sangat menika doanipun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ali fil ma'luf wajburli hajati. Panjenengan ungelaken dalam hati hajatipun panjenengan napa, sabibaripun ungelaken dalam hati hajatipun baru panjenengan nindakaken sujud. Sujud menika panjenengan ungelaken ngangge bahasa ingkang panjenengan mengerti, bahasa Indonesia atau bahasa Jawa napa panjenengan hajatipun. Panjenengan tuntasaken panjenengan nyuwun menika sabibaran donga menika kelawan sujud. Langkung prayogi menawi panjenengan saged kedutut eluhipun mripat saged medal menika sawagen cepet tumusipun hajat. Nah, sabibaripun panjenengan sampun ngelaken hajat kelawan bahasa ingkang panjenengan mengerti kelawan sujud kalau wau, panjenengan baru tangi dari sujud kalau wau, panjenengan langsung nindakaken selawat kaping 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Lajeng tasbih kaping 3. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim kaping 3. Panjenengan tutup terakhir doa sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kaping 3. Lah sabibaripun kaping 3 panjenengan ngungelaken terakhir doa sapu jagat, panjenengan melakukan pangunduh kados ponco lagu kunci ngaurip mubarok sadèrèngipun lagu panutup, panjenengan melakukan pangunduh inggih menika nyedot kelawan hidung saking udel kelawan ngungelaken hu dibawa wonten bun-bunan. Sabibareng nyampe di bun-bunan panjenengan engkrek, sampun engkrek sawetawis panjenengan hembusaken ngagem mulut kalian ngungelaken Allah, panjenengan saluraken wonten ing sekujur tubuh panjenengan. Sabibaripun sampun tersalur wonten ing sekujur tubuh panjenengan kendel antawis 6 sampai 7 ketukan atau kedutan. Sabibaripun 7 kedukan panjenengan ngunyelaken kelawan dengan pengkhidmatan utawa perasaan utawa peresapan ingkang estu-estu. Kun fayakun. Sabibaripun panjenengan tutup kelawan ngelaken kun fayakun kelawan resapan ingkang nentrem wonten mana menapa wonten ing mana. Pramila ingkang tata cara ingkang angka kalih sampun tuntas selesai. Nah, sami kados ingkang angka 113 sabibaripun panjenengan salat hajat menika panjenengan netakaken tilem rumiyin utawi langsung nunggu salat subuh kalian wiritan sak kersa panjenengan mboten napa-napa. Keranten napa waktune wis karek didik, karek nunggu salat subuhne. Nanggung lek bubuk maneh ngoten. Nah, sabibaripun panjenengan nindakaken menika 7 hari berturut-turut menika kados dipaksa wanci dados untuk memaksakan diri membiasakan ke 7 hari selama 7 hari kados terpaksa. Sabibaripun 7 hari, hari ke-8 sampai hari ke-40 menika sampun terbiasa utawi seperti kebutuhan. Nah, kenging napa kedah tetep ditumindakaken minimal 40 hari berturut-turut, 7 hari seperti latihan atau memaksakan diri. Hari ke-8 sampai 40 adalah hari yang sudah kita seperti merasakan kebutuhan utawi ada rasa rindu untuk menjalankan sholat hajat kalau wau.
keranten ditindakaken sekawan dasa dinten menika pathokanipun inggih punika hukum alamiah. Hukum alamiah menika ateges menika sedaya wit-witan, tanduran utawa meneh tanaman yang berbuah minimal baru bisa kita lihat hasilnya itu selama 40 hari ke depan. Artosipun kembangipun minimal muncul kembangi. Sabibaripun hari ke-41 baru muncul pendilipun buah. Isih cilik. Lah, tapi sampun kelihatan berbuahipun. Semono ugi menawi nindakaken ibadah utawi penyuwunan utawi hajat utawi laku sami minimal 40 hari menika artosipun ngaten hukum alamiah yang diberikan oleh Allah, ketentuannya seperti itu. Paling cepat tanaman apapun yang kita tanam minimal 40 hari baru kita bisa melihat kembangipun. Hari ke-41 baru kita mungkin bisa melihat pentilipun buah. Nah, semono ugi laku sholat, penyuwunan dan sebagainya sama. Selama hari ke-40 baru kita akan merasakan. Tapi ada juga belum sampai hari ke-40 kita sudah diijabah. Karena apa? Penyuwunan kita itu secara istiqomahnya masuk, secara kekhusyukannya masuk, dan secara keikhlasan ini pun namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala masuk. Lan kita tetap dalam numindak tananduk selama keseharian jaga inggih menika ngelola nafsu kita supados boten terumbar. Inggih menika numindakaken jujur, sabar, nrimo, tresna, welas asih lan ikhlas ditumindakaken sedaya kanthi ngalah. Insyaallah cepet boten ngantos sekawan desa dinten sampun diijabahi Allah. Pramila para sutresna ingkang minulya, sumangga estune sedaya bahasan ingkang kula sampun aturaken menika kuwadah sanget. Nah, pertanyaanipun mungkin panjenengan lho akeh pilihan iku sing tak tumindakno sing endi? Lah sak kersa panjenengan milih ingkang pundi? Seumpamane 1 bulan iki aku tak nindakno edisi video sing kosong berapa. Nah menika kan edisi 0013 sakmenika 0011. Sak kersa panjenengan pilih. Entah ditumindakno 1 minggu berturut-turut video ingkang solusi ingkang angka pinten, lajeng sak minggu berikutnya solusi ingkang angka pinten panjenengan tumindakan 1 minggu berturut-turut bergantian. Fa insyaallah sedaya kalau wau ingkang sampun kuku aturaken fadilanipun ageng sangat. Lah ananging sak kersa panjenengan sama seperti kalau kita menggunakan pensil aja, terkadang kita suka merek yang ini, merek yang itu dan sebagainya, cocok-cocokan sak kersa panjenengan. Wigatose sami, kadar derajatipun sami. Pramila monggo wicak-wicak rono kita kagem milih yang penting istiqomah, rutin, lestantun, ajeg ambalanipun, ajeg wekdalipun, ajeg tempatipun. Menika ingkang nggarai cepet ijabah. Lajeng selama nimindakan panyuwunan menika kedah sepak terjang tingkah laku kita gacolane namung pedomane jujur, sabar, nriman, tresna, welas asih, lajeng ikhlas dan numindakaken sedaya gangsal kalawau panca ihsan kalawau kelawan tumindak ingkang kanthi ngalah. Sederhana sebetulnya, tapi boten sederhana kagem ditumindakaken. Keranten apa kita punya nafsu papat. Nah, pramila menika kedah kudu diengkrek lawan laku jujur, sabar, neriman, tresna, welas asih, ikhlas kanthi ngalah kala wau. Menawi sedaya sampun tumindakaken, insyaallah ijabah Allah menika boten suwe kita rantos. Ridhonipun Allah tumurun boten dangu. Ingkang dados kita boten saged sabar keranten kita boten saged ngelola hawa lan nafsu kita. Pramila para sutresna sedaya tindak lan tanduk kita menika namung tergantung niat kita, ajeng-ajeng ridhonipun Allah napa kemrusuke nafsu kita. Itu ingkang menentukan bahwa perjalanan kita terasa berat atau terasa abot. Dari situ saja. Pramila para sutresna monggo kita tetep jaga eling lan waspada kita numindakaken sedaya namung ajeng-ajeng ridhonipun Allah lan kanthi gecolan daya hidayah saking Allah kemawon supados kita nampak tumindak wonten ing alam donya gesang kita mengko boten krasa abot, tetep krasa enteng, krasa tentrem lan tetep nentremake. Pramila
mbok bilih wonten kirang langkah agunge dalem matur wonten ing edisi 0119 menika kuku nyuwun gunge pangsami mbok bilih wonten atur kata ingkang kasar boten berkenan dan sebagainya estu menika saking diri kukuh pribadi ingkang dhaif lan naif. Prabila nyuwun gunge pangsami mbok bilih wonten ingkang kirang trapsilanipun lan matur sanget kagem wigatosipun. Wabillahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kebahagiaan malih wonten ing edisi 1 gangsal welas salajengipun. Matur nuwun.